Muhammad Rusuli, putranya Abah Muhtadi. Pada hari Kamis TGL 6/20/25 insya Allah diramikan TGL 22 hari Minggu November 2025 di Yayasan Al-Naas Badru bergerak di bidang sosial. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Kunjuk wonten asanipun Mas Kiai ingkang asmanipun nggih sinten Mas Rutin ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken ingkang khidmat kalau derekaken wonten parsanipun Bapak RT nggih. Pak Sarmo nggih sepuh kok terus manung nggih RT nggih kekalipun ingkang tansah kalau hormati lan kula mulyakaken. Nek wonten ngandhap niku mboten enten pun sepuh Pak nyuwun sewu teng mriki tesih mengabdi dhateng masyarakat ya Allah. Teng isore niku pun diwadani RT tua nggih alhamdulillah tasih aktif nggih berperan teng desa nggih teng nyepuhi nek mboten mangke nggih nggih kula saniki pun nenem generasi pun nggih ingkang tansah kula hormati kula mulyakaken sedherek kadang calon besan pun nggih calon besane sing pundi niku teng Jakarta niku ninine nggih dalah keluarga sedaya ingkang tansah kula hormati lan kula mulyakaken lan ugi dumateng panjenenganipun Bapak tadi panjenenganipun Bapak Sotali adalah calon pengantin kekalipun ingkang tansah kula hormati lan kula mulyakaken. Saderengipun dalem atur minangka talangipun atur saking panjenenganipun Bapak tadi semoga wonten ing kesempatan siang sonten menika dinten Kamis kita sareng-sareng lahiraken tahmid syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun caos paring pinten-pinten kanikmatan karahmatan ingkang sanget ageng sinaosa jawah kula sak rombongan saking telatah Jaganayan Penajung saged marasowan wonten mriki kirang langkung wau jam 1:30 gangsal. Alhamdulillah saged dumugi wonten ing papan palenggahan menika